Kawula Rima Nugrahani NPM 21/0 gangsal 00 saking kelas PGMI Paralel badhe nyekar maca pat sinom laras pelok patet 6 sugeng midhangetaken Rolu mama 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 monem nempat monem nem mama monem nem nem molulu roci cici ciroci nem monem cirororo roci rolu cici cici ciro cinem ciro nem cici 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 ciro cinem monem nem ciro lur ro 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 cinem ciro nuladut laku tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing eksi kondo panembahan senopati kapati aman sudaning hawa lan nepsu pinesu tapa brata tanepi ing siang ratri amemangun karyana tias ing